Aku ya harap tuh. Ini perjalanan mau ke pasar, mumpung libur ya. Mumpung libur. Kira gak cepet-cepet gitu Mbak Sid ya. Soalnya aku setelah reuni, setelah metu jam 8 enak acara nek Ponggo kanca-kanca SMP. Ini belanja nih biasa mah. Sing dayu iki kok antri Mbak Sid ning pasar. Sing endi? Ini wis sampai pasar Rempah sembarang Mbak Sid. Endi? Iki wis teko pasar ki. Ini Mbak Sid? Apa? Ya. Mangga. Tempe Mbak Sid? Ini tempe. Tempe 2, tahu 2. Tahunya kali. Mbak Sid. Senengannya tahu atau tempe. Iki pasar kan Pak iki. Iki pasare wis kosong. Mas Bun. Berambang pinten, Bu? Bawang. Berambangnya rada teles. Aduh. Mbak sih. Ayo satu. Minyak. Kang, emang Kang. Betul, sampun. Itu Mas beras kencur. Beras kencur, Bu. Sama mah Mbak Sid. Hah? Dalam? Buntelan ngoten niku mawon nggih. Sama mah? Beras kencure sekawan. Kunyit aseme setunggal.
Tapi bapak arep kok nukokan bapak pesen. Oh, gansal, Bu. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dalam plastiknya munda, beras kuncire ya munda. Iya ranjak gede. Kunyit asam Mas tunggal. 6. Mboten sampun. Tumbas sayur. Apa Mbak Sir? Ya. Kayaknya ketan. Ayam suwir. Iki pulang jajane wis dapat iki. Iki rembas nek mie. Dek Saima demenane mie. Apa? Terong. Ciper pulau. Tali gandinya ra iso. Iya, perjalanan ke rumah Cece. Balane ya rada penak ngono. Aku suwi gak rene. Enek seminggu bunjul kayaknya. Soal tas KO aku, bar KO terus rewang. Tapi gak ada waktu. Terus aku mari ganti anakku rong dino. Ya, mbah kakunge watuk. Astagfirullah, gombalane kok reget-reget bek girah. Deloken kathok saene njaba. Kathok ki aja saene njaba. Lah tak pepes. Mepe kok ning dingklek, mepe kok kereget ki masak kates. Nek ndi bek Saima? Nyandi kono menyang omah. Bek Saim? Mau nyang omah, Mam. Masak kapas, Dik. Heeh. Ceh. Diresiki to, Bek? Kok malah kaya ngene, berantakan. Nyapa pitike kok dicuncang nang ngene, Dik?
Ndak kencang. Lek ngencang aja ning kono bek ning kono nggak cedek maem. Colone Heeh, colno. harus tak colone. Titike di sana ning kono kuwi. Kok ngerti? Koetan. Aku suwi. Niki Pak Kadi jajan Pak Kadi. Adi jajan Adi. Gorengan. Gorengan wonten. Aku suwi rapati rene. Aku tas KO Bek. Enggak rewang ya. Saurunge rewangku ya telat soalnya KO terus rewang anakku ya genti KO. Itu ya enggak sekolah. Loh, Niku gorengane Pati. Iki. Iki lho Dek, jangan mateng. hah? Jangan matang pindang. Pindang sih. Iki bunggone Bek anu bunggon. apa? Tadi ra jiko gak dipak gak diombe. Mien Pak Adi. Jenengan unjuk. Minyak Apa kuwi? minyak Dek niki. Wah, Iki gerambangin. Gerambang bawang. Sampun. Jenengan maem Pak Adi. Pak Pailan kok sampean nganu ya Bek paringi kuwi Kuncur. karo jumakno maem. Iki gorengane Iki lho Pak Adi. Iya. gorengan mendet. Mendet. Rokoke tasik napa mboten? Ben ditumbasne Bapak. Enteng satane ate. Apa Mbak Sih? Sakit. Wah sakit setelas. Iya. Tenggriane mriku wonten ya? Nah, Tenggriane Mbak Lis wonten? anjing. Kak ana 10 Mbak Sit ben tumbas. Biasane tumbas dhewe to Bek wani to? ndak bener ya bani. Iki Pak Adi. Jenengan tumbas sek. Mama Tinggal. bendino ki Mbak Siti nek elot. Wah, Bendino. Anu anakku sekolahnya karo Mbak Intan. heeh. Walah dasar. Iki lho Bek enak jangan pindang. Kok nggih maem kok Campurne kapes sih enak, Bek. blodong no Mbak Sit. Nek endi Bek Saimah? Lambo tak seneng omah. Ning kali. Paling yang kali. Masakan kates. Kates putih enak ya Bek. Tapi iki kurang pete. Kurang pete. Kejar. Udah nyapu apa. Engko tahune dikom. Tahune dimasak seso karo tempe. Terus engko lawuhe pindang kuwi ae ya. Aku ya arep tuku pindang entah wala ora enak. Ndi-ndi rene. Aku mek tuku jangan apa mau Mbak Sih? Tahu kuning. Tahu kuning. Dek lah. Wong lambo dhewe. Gila wong omah. Lah ya omah. Heeh. Entah ya Mbak Sih pindange kiri siji kok. Anakku kan lek tahu kuning enggak pedes to, Bek. Heeh. Mantane nang kula iki. Nek kulon. Panen ya Bek ampean? Panene urung mari jek titik. Ada yang beton enten. Kebo ya. Beton ada. Ada ya apa? Ya kuwi Kebo. kebam. Salah. Enggak duwe kebo. Mahku biasane nek tuku nek anu kuwi. Endi? Wong sing duwe kombo ngono kuwi kulonku. Lah wah. Wis sudah. Papailan wis sudah. Iso tangi dhewe. Wis iso? Heh? Wis iso tangi dhewe, Bek. Iso tangi dhewe oke sisih ora kena. Oh, berarti enek kemajuan. Heeh. Ya wis mulai nganu lah. Pokoke
iso tangi dhewe. Lah iya. Wis iso lingguh dhewe. Iso linggo dhewe. Ngadeg dhewe gung iso, Bek. Gung. Di sida diurutne wong ngendi kae? Urut diurut Urung nek. sida. Bailan kan blek blek. Ini Edae. Sampeyan duwene apa wis ora usah didol-dol kaya lemah kaya apa wis. Dadi iso njagoni lek tuwek ngono kuwi. Lah iya. Piye ngono kuwi ra padha. Wis kadung. Wis kadung. Ka. Kaya sampeyan Bek Saimah Pak Kadi duwene lemah ya wis bene lemahe, enggak usah didoli ae. Wong butuhe mek gur maem tok to sampeyan yo an. Lah iya, sok nggih jagani lek tuwek ngono kuwi. Saiki wis tuwek ya, Bek. Iki tuwek dipagas. Umure sampean piro to, Bek? Heh. Umure sampean piro? Pokoke wis akeh aku ki. 80? Kaya punjul. Punjul to Mbak Sit. Mana 100. Lek 100 sugeng to. 90-an paling Bek ya. Kelahiran tahun piro, Bek? Lali orang ngerti. Lek Pak Adi niku. kayak Kuwi ya karo mburi karo aku ae jan. Rambut. Ireng ya Pak Adi. Ya. kayak cicing. Oh, Mbak Kadi rambutnya tetep ireng kok. Heeh. Sampean kelahiran 51 Pak Adi. So dadi apa duwene kena nggih Berarti mau piro? Mbak, jaga kelahiran? sampeyan nek wis Tuwek. tuwek apa wis ora iso nyapa-nyapa. Piye jan ya. Lo wis tuwek. Penting sehat, Heh. penting sehat. Heeh. Mangan apa-apa enggak nyirek. Sampeyan mam apa-apa enggak nyirek, Bek? Aku sire aku ngekori Pak. Mujudahi Pak. Wedhus. Ngono ya. Mbak wedhus, Heeh. mbak sapi. Heeh. Ngono-ngono kuwi ya aku ra share. Lek kaya kacang ngono kuwi enggak nyirek. Apa? Kacang Enggak, enggak keju linu. Kak. Lho lah aku lo keju nganu linu. Bar mangan kacang ngono sikilku jen kaya anu maksudnya. Kacang godhog ta? Ya heeh, kacang godhog, kacang goreng. Terus ndok poyo ngono kuwi. Beh. Aku ki sembarang ora ndirek kuwi kono kuwi. Demet randule tak setan ora doyan ya, Bek. Jen sawi ya Bek aku ra rene. Suwe kat saurunge los rambutan kuwi. Heeh. Saurunge kula Kayak niku yo mantu. akeh ya. Yo akeh. Gedhen ki mesti akeh, Bek. Heeh. Aku lho rewangku lho manggulan kuwi sorene. KO aku ya ora masuk sekolah, anakku ya enggak. Damel tumbas cengkeh napa sak Pak Di? Jadi kanton pisan. Kantonnya. Nek saiki kan tak tukokne setumpuk to Mbak Sit. Apa? Sak. Nek endi lho, sapa Bek Saimah? Agitku ndang tak olahi kayak aku ki Terus belajar disapu. Kok ngesor, Bek? Apa? Jangan. tak Heeh, cerah. mesti saya ning ngisor kono. Kayak Enggak beres. ya Mbak Sit ya. Wis wasal siki. Soalnya jam 8 arep ana acara. Wis tapi rono. Amat ya, Bek ya. Oke, mulai set. Pokoknya nek kali ya.